يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد. Volume mic saya boleh ditambah lagi. Cek cek cek. Operator sound system. Mic saya volume boleh ditambah lagi. Cek cek cek. Mic volume bisa ditambah lagi. Cek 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 lagi. Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih sekali lagi. Sing jawab salam kula dungake saged ziarah Mekah Madinah. Tenggene mriki sing dereng nate te Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing angkat tangan kula dungake ndang berangkat umroh. Berangkat haji. Wis daftar. Mungkin derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma syaa Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukur lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh binispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula taktimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para kiai, para sesepuh desa Laron ingkang kawula hormati Bapak Haji Husnul Akib SAG selaku Ketua Dewan Masjid Indonesia Kecamatan Dukun. Ingkang kawula hormati Bapak Dr. Andes Kiai Haji Muhammad Soleh MAG
selaku Ketua Tanfidiyah MWC Nahdlatul Ulama Dukun. Ingkang kawula hormati segenap takmir masjid beserta jajaran pengurus Masjid Al Mubarak Desa Laron. Ingkang kawula hormati Bapak Nurul Yatim SH selaku Bapak Kepala Desa Laron beserta jajarannya. Ingkang kawula hormati pimpinan ranting beserta Badan Otonom Nahdlatul Ulama Desa Laron. Ingkang kawula hormati para tamu undangan lan jamaah Masjid Al Mubarak Desa Laron. Ingkang kawula hormati segenap Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan pada acara malam hari ini. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene Desa Laron menika. Laron menika. Laron. Baron. Ngono ae emosi. Sok ngamuk-ngamuk baron, baron. Ngandani kancane kandhanono iku lho. Lan sedaya tamu undangan ingkang tumut hadir sak mangke. Ringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada hakikatnya yang paling bahagia bukanlah yang paling banyak uangnya, bukanlah yang paling banyak hartanya, bukanlah yang paling ketok akeh nikmate, tapi ternyata wong sing paling bahagia niku wong sing paling kathah syukure. Alhamdulillah. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sing melu muni dalem tak dungakno iso budal umroh. Sing gak melu muni dalem tak dungakno sandale ilang. Wong atasane karimu di dalem ae ora gelem. Langsung doleki sandale dhewe-dhewe. Nak jenengan sampun nate ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mangke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Ngoten nggih Bu nggih? Kula manut tradisi tiyang baron mawon. Biasane tiyang baron nek pengajian kados ngeten, pengajiane diluk napa suwe. Suwene tiyang baron emang biasane ngantos jam pinten? Jam pinten yo? Jenengan kuat sampai subuh? Ya aku dinteni bojoku yo. Lah pokok dikeploki ku. Iya manten anyar, seje karo manten remek-remek iki. Bah mulai, bakak mulai. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo khusus salawat niki khusyuk rumien, hikmat rumien, fokus rumien. Ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah sedaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
monggo. Ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah monggo. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Pamane tak tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah napa kok guyu iku? Loh, sedaya sing hadir mriki lak calon jenazah kabeh to nggih? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Tekone gak kondo-kondo, gak woro-woro, moro-moro jelek mati. Jenengan tahu tumon ana wong kate mati dadak pengumuman, "Bapak Ibu, kula kate mati." Nyun sewu Bu, kadang-kadang kula jenengan gak kerasa bahwa umur niki mboten wonten sing semerap, semuanya mati. Yang jelas tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Aisma syi'ta fa innaka mayyitun. Uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Nyuwun sewu nggih Bu nggih. Biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyorong kancane sing lemu. Kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti mati. Itulah kenapa kula jenengan kempal tenggene mriki pengen pados kesaenan, pengen pados keapian gawe sangu mati. Acara dalu menika dikemas sae kalih panitia dalam rangka pengajian kalih sholawatan. Leres nggih Bu nggih? Bener Bu. Sekarang kita sedang berada di bulan loh. Alhamdulillah sekarang kita sudah berada di bulan Januari. Boleh nih. Alhamdulillah sekarang kita sudah berada di bulan Sya'ban. Kok panitia kok judulnya acara sak mangke sholawatan berarti bener. Mergo napa? Terus Kanjeng Nabi Sya'ban iku wulane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek ngendikan Rajabu Syahrullah. Rejab niku wulane Gusti Allah. Wa Sya'banu syahri, Sya'ban iku wulanku. Wa Ramadhanu syahru umati, Ramadan iku wulane umatku. Napa ose kok Rejab niku diarani wulane Gusti Allah? Ternyata di bulan Rajab itu Allah banyak sekali menerima taubat. Nek jenengan semerap ono nabi sing duwe kesalahan mangan buah khuldi, namine Nabi Adam. Nabi Adam itu taubatnya diterima juga pada bulan Rajab. Kalau jenengan tahu ono nabi sing dipangan iwak
Namine Nabi loh. Nabi yang dimakan ikan. Ana sing muni Nuh. Ana sing muni Yunus. Ana sing dhewe gak ero aku meneng ae. Nabi yang dimakan ikan itu ternyata taubatnya juga diterima pada bulan Rajab. Dan masih banyak orang-orang yang taubatnya diterima pada bulan Rajab. Makanya nek ditakoni, zikir apa sing paling pas nek wayah mlebet tenggene wulan Rajab niku istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah. Zikir sing paling pas tenggene wulan Rajab nggih menika ngucap astaghfirullahal azim. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Terus napa Sya'ban kok diarani ulane Kanjeng Nabi? Kok Kanjeng Nabi ngendikan Sya'banu syahri? Sya'ban iku ngono wulanku. Ternyata tenggene wulan Sya'ban itu ada ayat yang turun untuk memerintahkan kita semua, mengajak kita semua untuk membaca sholawat kepada Rasulullah. Al-Ahzab 56. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, wong karimuni Allah ae males yuyu. Ngono njaluk pengajiane suwe. Pripun iki? Sampun ngantuk napa dereng? Ayo muni Allah nggih. Kula baleni malih. Muni Allah nggih. Pokoke sing muni Allah kula dongake saged ziarah Madiun. Kono sing muni walah Madiun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallaha sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikatnya yusalluna 'alan nabi bersolawat atas Rasulullah. Nek diangen-angen Bu, satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan cuman solawat. Allah menyuruh kita sholat, Gusti Allah mboten sholat. Allah menyuruh kita puasa, Gusti Allah mboten poso. Tapi Allah menyuruh kita membaca sholawat, Gusti Allah mawon maca sholawat. Makanya bener nek tenggene wulan Sya'ban kok ono acara sholawatan. Cuman sing gak nguati nek jamaah ibu-ibu biasanya sholawatannya gak sepiro, ngomongnya gak kira-kira nggih napa mboten? Kaya acara kaya ngene apa maneh kumpul karo kancane ra karo-karuan ono ae sing diomongno. Mosok kawit lungguh sampai ngadeg maneh ono wong kaya ngono ten mriki. Wonten, kula semerap kok. Pokoke wonge kudunge werna coklat. Ya nek ora warna coklat biasanya kudungnya warna pink. Ya nek ora warna pink biasanya kudungnya warna hijau. Ya nek ora warna hijau biasanya kudungnya warna abang. Kak, pokoknya nek gak warna abang biasanya kudungnya warna biru. Kak, kudung ireng Kak. Pokoknya kok dalu iki ana sing melu pengajian gawe kudung ireng berarti wonge sholihah. Sapa muni preketek iku mau? Ana ibu-ibu gawe kudung ireng. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti nak terus Kanjeng Nabi wa Sya'banu syahri niku Sya'ban wulane Kanjeng Nabi yang dimana tenggene mriki kedah akeh-akeh maca sholawat. Nek jenengan tenggene wulan Rajab kala wingi kok keliwatan ngucap istighfar, ojo sampai tenggene wulan Sya'ban kula jenengan keliwatan maca sholawat. Jenengan semerap boten Bu lari-lari nek siiran niku. Sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah.
Kayak wong kakean utang. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti intinya nopo? Wulan Sya'ban, Rajab iku ana dzikire dhewe-dhewe. Yang diutamakan yang mana? Secara tidak langsung mengingatkan kita bahwa setiap yang keluar dari lisan itu harus lafaz Allah dan bersolawat kepada Rasulullah. Dan itu sudah diatur sedemikian rupa di dalam agama Islam. Oleh nikmat, lisannya langsung ngucap Alhamdulillah. Ate ngelakoni sesuatu, lisannya ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Melihat suatu keindahan ciptaan Allah, lisannya ngucap Masya Allah. Bahkan ketika orang itu nek wis kadung kulino nggih. Nek lambene wis kadung kulino. Napa, Bu? Kaget. Ayo coba. Kira-kira mau pas jenengan kaget apa yang keluar dari lisan? Astagfirullahaladzim, gak percaya blas. Wong aku mau kerungu ana wong muni, corot. Lho, sapa muni jambret iku? Loh, nyun sewu Bu, kadang-kadang yang keluar dari lisan spontanitas, niki kadang-kadang malah kata-kata sing elek-elek. Ana wong niku kaget spontan sing metu teko lambe niki lho kewan-kewan sak kebun binatang. Metu kabeh, gak peduli lanang, gak peduli wedok, kadang sing metu malah meso-meso. Naudzubillahi min dalik. Dadi sing metu niki kewan-kewan gak karu-karuan sing wedhus. Sapi. Apa? Nek wong kaget niku biasanya apa? Emosi tidak terkontrol, ngamuk, sing diomong elek-elek. Wonten apa kata? Kata. Makanya nyuwun sewu, jangan lupa bahwa setiap ya gak apa-apa daripada pas kula mangap ngefotone mesti gak ngomong, akhirnya pas kula mangap difoto. Ngomong kan penak, kula senyum. Toto apa mau yu? Ayo ngomong lali ngono. Setiap yang keluar dari lisan ini bentuknya adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Donga. Diakui atau tidak Bu? Sakniki donga sing biasanya jenengan waos itu sekarang bentuknya bukan permohonan, bukan permintaan, tapi hanya sekedar rutinitas. Coba jenengan angen-angen, mari jenengan sembayang, niki masjid ya. Masjid asmane masjid napa? Al Mubarak. Biasanya jamaahnya sepi napa rame? Rame nggih. Biasanya sing jamaah atau mriki sing dugi nggih sak menten ngeten iki. Alhamdulillah. Berarti jamaahnya full ngoten nggih. Sampai nang jaba-jaba. Gak ono sing nang jero blas. Biasanya penuh ayar yoyo tok. Coba sembayang riyoyo niku hukumnya wajib napa sunah? Sunah. Sembayang subuh niku hukumnya sunah napa wajib? Jamaah akean subuh apa riyoyo? Apa? Soale kelambine, kudunge, kalunge, gelange, tapi utange. Wonten apa kata? Tiange dugi te mriki. Kudunge warna. Loh. Bu, pokoknya nek kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya aja ireng. Baleni maneh. Ana wong kadang wayah riyo pamer gelang ra karu-karuan, wonten apa kathah? Tiange ndugi te mriki. Kudunge warna. Ngapunten, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Iku tak delok nisor ya akeh kudung ireng iki, kudung ireng akeh. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang nisor panggung apa ning dhuwur? Ono siji. Kelambine warna apa? Kelambine ya ireng. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Sallu ala Nabi Muhammad.
Awak dhewe niku kadang-kadang ndungane sakniki niku mek rupa rutinitas. Maksudnya bagaimana? Ayo jenengan rasake. Mari salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Napa sing diwaos? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Ana wong muni ku ya wis sekedar rutinitas. Astaghfirullahaladzim. Bentuknya sudah bukan lagi permohonan. Padahal nek angen-angen Bu, astaghfirullahaladzim iku maknane napa? Jaluk sepuro. Jaluk ampun. Ana wong iku mari salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Maca istighfar lho karo petek-petek sikil. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Ayo, nggih napa mboten? Enggak. Nyun sewu Bu, kira-kira nggih, istighfar niku kan njaluk sepuro. Misal jenengan gak ada mantu, mantune jenengan duwe salah tenggene jenengan, terus teko tenggene griyane jenengan karo lungguh. Njaluk sepuro, sepurane ya, Mak. Karo meteki sikile dhewe. Sopan apa mboten? Mboten. Makanya nek njaluk sepuro kedah bentuknya permohonan, permintaan. Lho terus donga niku damel rutinitas. Istighfar niku damel rutinitas, betul. Tapi jangan lupa istighfar itu bentuknya juga permohonan. Permohonan itu apa sih? Minta. Jaluk. Lumrahe wong jaluk lho nggih. Niku kedahe kan sopan. Contoh, misalnya jenengan gak ada ngombe. Mantun-mantun ana sing ngomong, "Bu, ngapunten, kula ketelak kawit wau dereng mimi, kula angsal nyuwun minume." Kira-kira angsal napa mboten? Asal. Ayo jenengan gak ada ngombe terus ana sing teko, "Njaluk." Angsal napa mboten? Ya mboten. Ya ana sing angsal tapi kok awakmu kok njaluke kok kaya ngono, kan ngoten. Wis kula pen. Kan ngoten. Itu bentuknya meminta. Dan Allah itu nyun sewu Bu, sak kersane jenengan kate njaluk model apa diparingi kali Gusti Allah, asalkan poro njaluk. Maksudnya modelnya kaya apa? Jenengan biasanya ndonga kan macem-macem. Ana wong iku ndonga gawe bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Mboten napa-napa, asalkan jenengan ngerti maknane. Ndonga tok gak ngerti maknane. Kaya Rejab, mlebu bulan Rejab. Ayo ibu-ibu, iki mlebu bulan Rejab, ayo ana dongane. Allahumma barik fi Rajab wa ballighna waghfir artinya apa yo? Drenges. Gak ngerti. Lah terus pripun? Nggih mboten napa-napa. Cuman kula jenengan iki ndungone aja sampe gak temenanan, masih yo gak ngerti artine. Nek misalnya jenengan kepengen gampang, monggo ndonga ndamel basa Jawa. Wong Jawa sakniki nek ndonga kan enak-enak. Jenengan semprot mboten ana wong Jawa ndonga. Allahumma cukupana lubeh keluarga sehat. Niku basa napa? Jawa. Kula mboten saged basa Arab, kula gak paham. Ndamel bahasa Indonesia mawon. Mboten napa-napa, ndonga ndamel bahasa Indonesia. Ya Allah, lindungi Kak, kok sok Bilqis iku lho. Ya Allah, lindungi kami. Ya Allah, sehatkan. Ya Allah, jaga. Ya Allah, sayangi. Kula mboten saged bahasa Indonesia, kula sagede basa Jawa. Monggo. Ya Allah, paringi rezeki sing kathah po. Ya Allah, utang kula kathah ya Allah jenengan paringi saged ngelunasi po. Ya Allah, anak kula ya Allah jenengan paringi anak-anak kula soli-soliha. Iku insya Allah direwangi karo malaikat teko mburi. Iya po. Asalkan lisan senantiasa mengucapkan berzikir kepada Allah, ana jali suman dzakaroni, janji Allah, aku bersama dia yang senantiasa menyebut namaku. Kula mboten saged basa Jawa. Kula saged basa
Kula sagete basa Madura. Angsal apa mboten? Angsal. Aduh Gus teh ancor pesena telur. Monggo ndonga ndak mel sembarang dan itu sudah diatur sedemikian rupa tenggene Islam. Utawa biasanya nek lari-lari ndonga niku semerap mboten ana nadae. Ilahana ilahana. Semerap. Oh, gak ngerti. Nek niki semerap mboten? Jangan tunggu lama-lama. Aku astagfirullahaladzim. Bica ilahana rapati entos. Ya pun nyata mawon, mengke ilahana ini bagian kula. Ilahana, ilahana. Jangan bagian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saged? Ayo Mas. Wajahnya kok kayak gurung mangan kabeh. Ancen gurung mangan. Ya ono mangan. Sopo muni nabuh sik iku. Kaya iki mau ya wis nabuh ket mau ya. Kula tingali. Ayo ayo. Ilahana ilahana. Ajzilana ata'ana. Wasyarah lana sudurana. Wafir lana dunubana. La ilaha illallah. Mangga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad cukup mandek. Kula mau ngomong napa? MU-mu NI mi. Niki lambene muni. Ngarep mau tak delok wis apik. Asyhadu Allah buri lho mek ngene tok. Wis mek tunak-tunuk ngono. Ngeten mawon, biar kula tahu penyebabnya di mana, kula bagi rumiyin nggih. Sebelah mriki regu A. Nggih. Iki sing nyelempit nang tengah-tengah iki regu B. Iki wajah-wajah ngenes iki regu C. Ngapunten ya iki bapak-bapak mriki kok kaya kuru-kuru. Ayo, regu A. 1 2 3 wa asyhadu. Mantep. Regu A nilainya 80. Apik iku, gak remedi. Ayo regu B. Regu nyelempit. Ayo. Regu B lho njawili kanca-kancane. Ayo melu kabeh. Ayo regu B. 1 2 3 wa asyhadu. Tepuk tangan tuh regu B. Regu B 82. Ngarepe wis apik kompak buri lho bengong. Ayo monggo regu ngenes nggih. Niku mburi sing ngenes-ngenes sing melu kabeh. Ngapunten nggih. Iki pancene bapak-bapak kene wajahe melas kabeh kok ngono to ya. Ya Allah delok ta yu. Kok piye sampe gegeden ngono yu. Hah? Kakek diomeng. Ojo diomeng nggih Bu nggih. Sakene Bu gak iso lemu. Ya apa iso lemu titik dibentak mencret maneh. Monggo, regu bapak-bapak. 1 2 3
Wis gak apa-apa, gak usah dipaksa, Pak. Nolak teko. Sing kene wis semangat kono lho sampe bengong kabeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing penting ibu-ibu muni asyhadu alla ngoten nggih. Sing muni kula dungakne saged budal umroh. Yuk. Ilahana ilahana ajzilana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Monggo asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu wa asyhadu Muhammadar Rasulullah ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi duja asyhadu Muhammadar Rasulullah asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, ya kasep yuyu. Biasanya nek jamaah njaluk pengajiane suwe, biasanya ngeten. Muhammadar Rasulullah. Ngono. Biasane. Berhubung kena wong baron, Muhammadar Rasulullah. Ngenes kabeh. Niki pripun sampun ngantuk napa dereng? Sampun napa lanjut? Ya kudune kan Muhammadar Rasulullah. Ngono. Hah? Ulang. Moh. Emang nek kula ulang jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Ya wis tak baleni bagian akhir. Ayo. Ya Rabbi antal. Seup. Sedaya tangane ngene kabeh. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi duja waghfir lana ya rabbana la ilaha illallah. Sedaya asyhadu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa iku mau kok? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti yang keluar dari lisan itu bentuknya harus doa dan kebiasaan-kebiasaan yang bagus. Entah itu kaget, duh, nek kaget itu kan spontan. Yo gak iso lo dirubah, bisa. Wong lata mawon dadi gak lata wae iso, apa maneh ngerubah teko kata-kata wedhus dadi astagfirullahaladzim. Kira-kira saged napa mboten? Saged, cuman ya perlu niat. Nek gak niat gak iso. Lah wis kadunge coba jenengan rubah. Saged dipaksa lalu terbiasa. Jenengan kira wong sing pinter-pinter sing bisa-bisa sing iso sembarang kalir tiba-tiba iso, mboten. Semuanya berawal dari dipaksa.
Lalu terbiasa. Ojo ngoten Bu, dokter mawon. Nek boten kulino nyekel pasien, saged napa mboten? Boten. Semakin banyak pasien yang dipegang, semakin jam terbangnya semakin tinggi. Semakin larang. Ono wong nyon sewu belajar nopo. Semakin dia belajar, semakin dia praktek, semakin meningkat value-nya, yo semakin tinggi juga harganya. Makanya nyon sewu Bu, nek misalnya jenengan kok kepengin lisane dados kebiasaan lisan sing api-api, kedah dipaksa lalu terbiasa. Jangan lupa jangan pernah meremehkan keyakinan pada doa. Nek jenengan semerap riyen niku ada orang alim. Dados wonten tiang alim asmanipun Abu Dawud. Sinten Bu? Abu. Sampun ngantuk dereng? Nek sampun ngantuk jenengan sanjang nggih. Mangke kula sampun, boten meksa. Wonten apa kok nderengkes iku? Wonten tiyang asmanipun Abu Daud. Sinten Bu? Abu Daud. Abu Daud niki tiyang alim. Suatu ketika Abu Daud ini ingin melakukan perjalanan jauh. Naiklah perahu, nek cilik arane perahu, nek gede arane kapal. Lah kapal niki ya ora pati gede, ya kapal cilik. Kapal ini kapal cilik. Sampai suatu ketika Abu Daud niki pas munggah tenggene dhuwur kapal. Wis jalan, kapal niki jalan. Tret. Abu Daud niki njawil supire kapal. Supire kapal arane nahkoda. Mas, jaluk tolong Mas sampean mundur. Gak pati direken. Assalamualaikum. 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 Kom. Kom. Waalaikumsalam. Monggo pinarak rumiyin, monggo diunjuk-unjuk rumiyin, monggo. Nggih. Ket mau gorong ditawani ngombe. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Sopo ngomong wala ngelak temen rek. Hah? Manten anyar? Apa hubungannya ngelak karo manten anyar? Napa? Ngoyo. Hah? Lalu Nabi Muhammad. Abu Daud niki mau njawil supire kapal. Assalamualaikum. Mas, tolong Mas, sampean mundurno kapal iki. Lah apa kok diundurno? Sampean mundurno. Adik jangan rame ya sayang. Le. Engko tak pilih yang paling anteng tak sangoni. Nah, sampean anteng ya. Ojo rame, engko tak pilih yang paling anteng tak sangoni. Emak nih langsung ngomong, met meneng ngomet. Selamat iku sing ndi? Walah. Meneng ngomet. Iya, selamat engko nek meneng tak kei hadiah. Iya, meneng nggih met nggih. Loh. Mboten iki piye to? Dipun.
Beruntung Bu orang-orang yang punya nama Selamat itu. Kenapa? Soalnya dia apa-apa no ya tetep selamat. Mas yo tiba ya tetep jerungup tetep. Soalnya pancen jenenge orang tuanya menamai Selamat juga pengen keselamatan. Dan jenengan pikir nopo? Assalamualaikum, semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Niku. Waalaikumsalam, muka-muka sampai dia selamat kan ngot. Semoga keselamatan juga tercurahkan kepadamu. Pun balik. Diam ya. Tenang. Bahkan pada akhirnya Abu Daud niki ngomong tenggene supire kapal. Pak, sampean mundur, Pak. Lah apa aku mbok kon mundur iku mah. Kapal wis kadung mlaku kok. Sampean mundur. Lah apa? Penting wis sampean mundur. Gak iso iki kapal wis gak iso mundur. Akhirnya apa? Selamat. Aduh. Akhirnya apa? Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Seret. Ayo jenengan sing bagian muni seret. Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Duit dikekno tenggene supir kapal. Terus mantun ngoten kapal akhirnya mundur. Loh kapal mundur kok seret iku lho. Nek kapal mundur ya unine gak seret. Hah, serot. Mboten nek kapal niku kan tuk. Nek kapal gede kan dok. Nek kapal cilik tuk. Kok iso itik iki lho. Akhirnya kapal niki wau mundur. Tuk. Ayo jenengan sebagian muni tuk. Akhirnya kapal niki wau mundur. Sing kompak yo. Aja kaya pitik. Ngene, nek ben utuk-utuke bareng, utuk-utuke jenengan tingali tangane kula. Utuk. Akhirnya kapal niki wau mundur. Mantun ngoten kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Lah iya, kapal niki wau mundur tenggene tepi laut. Jenengan mantuk ditakoni karo tanggane, pengajian oleh apa? Astagfirullahaladzim. Nang dalan disapa karo tanggane, "Mbak, wis teko, Mbak, utuk-utuk." Kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Ternyata nek jenengan semerap, kapal niki wau pas minggir, Abu Daud niki tenggene pocoke kapal, dadi gak mudhun. Ternyata ketika kapal tadi baru berangkat, Abu Daud itu mendengar ada orang bersin. Nek basoe wong baron apa bersin? Wahing. Wong wahing iku kan modele beda-beda. Ana wong wahing niku hacing. Ana wong wedok niku nek wahing, hak pret. Lho wonten kok. Ana wong wahing iku karo nyebut jenenge bapake Hasyim. Kula nggak ada mbah kula riyen pas tasih gesang. Niku nek wahing kaya wong muring-muring. Asline gak muring-muring, cuman wahingnya kaya wong muring-muring. Ngah. Niku wahing. Lah Abu Daud niki mau pas kapal jalan, Abu Daud niku kepireng ana wong sing lagi wahing, terus wong sing wahing niki mau ngucap alhamdulillahirabbil. Akhirnya Abu Daud bilang apa? Yarhamukallah. Tibake wong sing wahing niki mau jawab, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Napa Bu? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Napa bareng? Mantun ngoten Abu Daud ngomong tenggene supir kapal, "Wis Pak, sampean jalan maneh." Supir kapal heran. "Loh, ngono tok?" "Iya. Sampeyan iku mau ngongkon kapal mundur mek ngono tok. Wis kapal tak soro-sorono mundur sampeyan mek ngono. Ngono.
Allah Mas, bati-bati aku mundur no kapal. Ya gak Mas, itu penting menurutku. Ternyata Bu, di tengah-tengah perjalanan, ketika kapal ini tadi berjalan, tenggene tengah-tengah perjalanan niki, wong sak kapal niki wau kabeh turu. Ketika wong sak kapal kabeh niki turu, ternyata wong sak kapal niki wau kabeh tilem. Ketika wong sak kapal kabeh niki tilem, ternyata wong sak kapal niki wau kabeh sare. Ketika kabeh wong sak kapal niki wau sare, ternyata wong sak kapal niki wau sapa muni ngorok. Tertidur. Anehnya wong sak kapal sing turu niki wau ternyata niku bermimpi. Mimpi nopo? Aneh niki lho, ngipine padha. Ngipine padha di waktu yang sama, dengan mimpi yang sama, di situasi yang sama, dan turune bareng kabeh. Ngipi nopo? Ternyata kabeh wong sak kapal niki ngipi ketemu ana wong lanang gawanteng. Pokoknya gawanteng teng kayak bojoku. Oh ya lo bojoku dhewe yo. Hah? Ningali bojone tak singgakno nang kono. Gak tak gawa rene wedi jenengan jatuh cinta. Toto apa mau ceritane? Oh iya. Mboten. Jadi wong sak kapal niku ngipi napa? Ngipi melihat cahaya. Cahaya ini tadi ternyata mengeluarkan suara. Suara apa? Sesungguhnya Abu Daud telah membeli tempat di surga. Gara-gara napa? Barokahe dungane wong sing wahing niku lho. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Mau gara-gara dungane wong wahing. Makanya nek abah yai kula nak ngendikan, nak njaluk donga ya aja pilih-pilih. Ketemu karo sapa wae njaluk donga. Ketemu karo wong njaluk donga. Dongane kula. Ketemu wong njaluk donga. Dongane kula. Mboten usah pilih-pilih. Aja donga Bu, kula jenengan kumpul mawon gak oleh pilih-pilih. Cuman kan wong-wong kadang-kadang saiki pilih-pilih. Apa mana ibu-ibu kumpul pilih-pilih. Nek karo sing sugih kumpul. Nek karo sing ra duwe ora kumpul. Wonten tiyang kados ngoten niku. Kathah. Malah kadang nek ketemu karo wong sugih, disapa ra karo-karuan. Ya Allah, Mbak, sampean kok cek ayune, Mbak. Kok tambah ayu. Barang disapa karo sing ra duwe, Assalamualaikum. Gak level. Wonten apa kata? Kathah. Malah kadang ibu-ibu iku nggih sing dadi penyakit. Nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora besti. Wonten tiyang kados ngoten. Tiange dugi ten mriki. Kudunge werna ireng. Berarti kan ngoten niku pilih-pilih. Wong njaluk donga mawon kula jenengan mboten angsal pilih-pilih, minta doa kepada siapa saja. Karena kita tidak tahu doa siapa yang akan diijabah oleh Allah. Jenengan kepengin anak-anake soleh-solihah, kepanggih kali sinten mawon dongakno anakku ya. Ojo sampai sing metu teko lisan iki omongan elek-elek. Apa meneh nek ana ibu, kadang dicoba anake rodok gak penak titik ngono ngomongnya aneh-aneh. Sampeyan anake piro, Mbak? 3. Anakku yang pertama iku ya Allah wis karu-karuan nuwakal. Hati-hati Bu, itu bisa jadi doa. Sekarang kalimatnya harus dirubah. Anakku sing nomor 1 ku ancen rodok hiperaktif. Sapa ngerti meneh iku sing paling soleh. Jadi doa yang keluar dari lisan ini harus doa yang baik-baik. Jenengan semerap mboten? Ana ibu-ibu ngomong doleki anake dolen. Lah yo nang ndi anakku ki dolen ra mulai-mulai jarno kono. Gak usah mulai pisan cek kentir nang kali. Menesuke kentir nang kali. Niku wonten Bu. Kenapa? Karena ibu itu jimat. Sing metu teko apa bosone lambe mriki napa nggih? Lambe kasar. Aluse napa nggih? Sapa ngomong cangkem iku? Gak oleh. Cangkem niku kasar mboten angsal. Nek tenggene Surabaya niku basane congor. Ini gak congor ya cocok. Sallu ala Nabi Muhammad. Tutuke lisan. Lisane ibu niku jimat.
Makanya kadang-kadang ibu-ibu ngomong sak kecap gak kerasa kalau diijabah karo Gusti Allah. Insya Allah, anakku kok cek ganteng ya. Aslinya ya gak pati ganteng. Gara-gara ibu ngomong, anakku kok cek ganteng ya. Ngono iku lho oleh bojo awayu. Gara-gara napa? Ibu ngomong anak cek ganteng. Sing beda sing rodok miris malih, kadang-kadang ana wong tuwa niku ya ngono iku anakku wis ra pati ganteng. Ya gak pinter. Ngoten niku kan berarti menjadi afirmasi yang tidak positif. Makanya jadikan afirmasi positif. Omongan itu sing api-api. Anakku insya Allah tadi anak-anak sing soleh-soleha. Anak-anak sing api-api. Anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Amin Allahumma. Mergo arek cilik iki sawangane gak ngerungokno Bu. Ana arek lesehan karo nggawa kayu ngono iku. Ngerungokno lho uncal-uncalan kayu. Sampeyan gelem rene ta? Sing nggawa kayu niku purun disangoni napa mboten? Nggih, sing purun disangoni sing pundi? Mriki. Kamu warna merah mau disangoni? Baju merah mau? Mau sini cepet-cepet ajak kancamu siji. Nah, ya cepet. Ya wong loro ayo, cepet. Ayo. Tak hitung sampai 3. Nek sampai 3 gorong nyampe kene gak sida tak sangoni. Cepetan. 1 2 3. Loh, nyeker. Rere. Tak sangoni mriki. Pinter. Salim sing bener, irung. Namanya siapa? Ayub. Hah? Ayub. Nama panjangnya? Ayub Nasirullah. Ayub Nasro, tak tutuki lho. Cita-cita pengen jadi apa sayang? Gak tahu. Sampeyan pikir ya, cita-citanya pikiran dhisik. Ada mic lagi? Cek. Kamu namanya siapa? Pegang. Namanya siapa? Aska. Hah? Aska. Nama panjangnya? Muhammad Ataya Alaska. Kelas berapa Aska? 5. Kelas 5. Cita-cita pengen jadi apa? Iki gak ono sing duwe cita-cita ta? Saya Aska mikiro. Ayo kamu sudah nemu belum cita-citanya? Polisi. Kamu. Kamu pengen jadi polisi apa? Siapa ngomong polisi tidur itu? Kamu kenapa pengen jadi polisi? Gak tahu. Ngomong tok. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Main sepak bola. Pemain sepak bola. Ya gak gol-gol apa mau nek lemes ngene. Nih, pegang. Dengarkan aku ya. Setiap bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau 2, 200.000. Kalau 3, iki lapa sih wajahnya metenteng kabeh kaya ngene iki. Guyu nang mek. Hehehe. Ayo guyu hehehe. Kamu hehehe. Loh hehehe. Guyu hehehe. Loh, kau no suarane hehehe. Ndi suarane? Guyu. Suarane ndi? Hehehe. Hehehe, yuk. Kamu pegang. Dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan ya. Orang-orang sing dudukno. Tidak boleh ada yang mengasih tahu. Kalau ada yang mengasih tahu pertanyaan batal. Dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau kamu bisa menjawab dengan jawabanmu sendiri meskipun salah, tak sangoni 100.000. Duh, wajahnya gak seneng ngono iku. Ngapa sih dari sangoni pernah? Dijawab, sih dari sangoni pernah? Sido. Iki dicedekno neng ininya, apa? Dicedekno neng lambene nggih. Pertanyaan pertama. Sik nggih. Panitia nyuwun tolong jenengan suwunaken yatra teng garwa kula. Apa sih? Njaluk duit dhisik. Hah? Naik, moh.
Ma. Kenalan katik. Meriki. Oh, Masya Allah. Tepuk tangan kagem panitia. Mantep ya. Cepet, sacet. Amit ye, Mbak cantik. Meriki. Ya, di duit lagi. Oke. No, wajahnya gak seneng ngono iku. Siapa? Pertanyaan pertama, siapa nama orang yang meminta memundurkan kapal untuk mendapatkan doa yahdikumullahu wa yuslihu balakum? Nabi Daud. Siapa? Daud. Daud, tepuk tangan dulu. Berarti kamu mendengarkan ya Le? Dijawab, mendengarkan? Mendengarkan. Ketawal mau mendengarkan? Alhamdulillah. Tak kasih kesempatan untuk disangoni lagi. Kata Rasulullah, Rajab itu bulannya siapa? Dipakai mic-nya. Allah. Allah. Sya'ban bulannya siapa? Ramadan bulannya siapa? Allah. Hah? Bulannya Allah kabeh. Iya, sak donya ancen nggone Gusti Allah kabeh. Wis ngene. Wis, tak kasih pertanyaan yang gampang. Sebutkan 10 malaikat Allah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Bisa, kamu pasti bisa. Jibril. Kurang banter. Jibril. Kurang banter. Jibril. Mikail. Pinter. Israfil. Aja ditokno. Israel. Pinter. Mungkar. Pinter. Nangkir. Pinter. Supri. Ridwan. Pinter Le, pinter. Telungkas. Atit, pinter. Selamat. Wis gak apa-apa, 100.000 lagi buat kamu, tepuk tangan dulu. Tak doakan kamu jadi anak soleh. Nyun tolong iku Mbak hadiah Mbak cantik. Nah, mereka. Tak paringi larutan cap kaki 3, tepuk tangan dulu. Pinter. Wes mikir kayak no kancane. Nah, pinter. Wes balik soleh. Rene. Hehe, guyu dhisik. Kayak kerungunan kene. Hehe, kurang banter. Ini. Anak pinter. Oke. Siapa tadi namamu sayang? Aska. Pertanyaan untuk Aska. Mudah saja. Tolong bacakan niat sholat subuh. Sholli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu. Muni apa? Makasih. Hah? Makasih. Sama-sama lah, sih kok kayak wong durung mangan ngono iku. Kamu kesini tadi sama siapa Kak Aska? Putih. Hah? Putih. Ibu nggak ikut? Ibu kemana? Ya, di rumah. Oh di rumah, bapak? Di Malaysia. Oh bapak di Malaysia. Kamu punya adik? Punya. Berapa? 1. 1. Berarti anak ibu ada berapa? 2. Kamu anak pertama. Cita-cita tadi pengen jadi apa sayang? Pemain sepak bola. Kenapa pengen jadi pemain sepak bola? Ini bolane ucul nek awakmu koyo ngene le. Ya wes, tak kasih kesempatan untuk jawab lagi. Siapa nama ibunya Rasulullah? Fatimah. Hah? Fatimah. Aminah. Siapa leh? Aminah. Tepuk tangan dulu. Kita paringi. Makasih. Ya, saiki muni ngene le, cekel. Ngadep ngarep muni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk.
Jangan lupa minum cap larutan. Loh. Larutan dhisik. Ngene, engko nek apik ngomongnya jelas tak tambahi maneh 100.000 ben 300.000. Ayo, sing apik ya. Yuk. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk. Jangan lupa minum cap larutan. Ya, Irwana ya. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Pasti bisa. Tuh 2, 3. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Tepuk tangan dulu. Le, saiki basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Yuk. Ben orang ngelu ngombene cap larutan sikil 3. Larutan dhisik le. Larutan cap sikil 3. Ya. Ben ora ngelu. Ben orang ngelu ngombene cap larutan sikil. Aja gopo cap. Larutane dhisik. Ayo, ben ora ngelu, tuh 2, 3. Ben orang ngelu Ngombene larutan cap. sikil 3. Tepuk tangan dulu. Berarti sikile ana pira? Sikile ana pira? Sikile. Ya? Sikile sampe lho ana pira? Ini tak kasih 300.000 buat kamu. Semoga jadi anak yang soleh. Tepuk tangan dulu untuk Aska. Oke, sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, mugi-mugi Aska jadi anak sing soleh. Cita-citanya tercapai dan orang tuanya juga bangga. Sing hadir mriki ugi gadah putra-putri keturunan sing soleh-soleha. Karena nyuwun sewu Bu, anak-anak yang soleh-soleha itu juga terlahir dari keluarga yang juga soleh-soleha. Anak-anak yang baik itu juga terlahir dari keluarga yang baik. Di mana akhlak itu adalah tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Maksudnya bagaimana? Yo tingkah laku sing api-api. Wong tuane ngajari, ayo nak, nanggone omahe tanggane ngucap nopo assalamu alaikum. Ketemu karo sing luwih tuwa, napa Bu? Salim. Niku apa maneh mari disangoni ya kan. Kene kudune napa kudune? Kudune salim. Wong mari disangoni kok gak salim. Kudune kan salim. Wong mari disangoni kok ya gak salim. Dadi anak saleh ya le. Monggo. Pundi hadiah wae niku damel sampean. Dari larutan cap kaki 3 wis. Mangan sing akeh le. Pemain sepak bola kok lemes ya bolae melayu le. Alhamdulillah. Selamat. Ayo selamat tak paringi niki mawon. Selamat tak paringi niki. Ini untuk selamat. Oke. Nih di sini. Kenapa kok malu-malu ngono iku? Ya kita paringi untuk selamat. Wes. Enggak, wes. Wis balik ngono. Sampeyan balik nggih? Ya sampun. Ya semoga selamat jadi anak. Semoga jadi orang yang soleh, ahli ibadah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, maka dengan berakhirnya percakapan kula dengan selamat tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Apa itu? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Kula ilingaken malih Rajab niku wulane Gusti Allah, Syakban niku wulane Kanjeng Nabi, Ramadan niku wulane umate Kanjeng. Kawula nyuwun agungipun pangapunten mangke ditutup kalian doa, jangan beranjak sebelum ditutup
berdoa. Kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, jangan lupa minum larutan cap. Kaula tetep afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد به الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه
الله الله يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي مرحبا ما رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين عندما شد المحامل وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل قلت كيف لي يا دليل مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم يسر لنا يا الله زيارة مكة مدينة يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا
يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sampai di sini ya teman-teman, pengajian live malam ini bersama Ustazah cantik yaitu Ning Umi Laila dan pasangannya ya, atau suaminya Ning Umi Laila yang baru-baru ini viral karena baru menikah ya, yaitu karena lebih berundung, lebih muda daripada Ning Umi Laila. Oke, jangan lupa di like dan subscribe ya saudara-saudara.